Oke, selamat. Wes Mas. Kisinan, enek arek kisinan. Mboten. Kok niku wancane geger kula niku lara, Pak. Oh, bayaan. Bayaan. Iya, dadi aku mulai. Wah, mulet. Tak kira lagi sinan, Mas. Wong lagune wis bar sing joget. Asline yo ngono kuwi lho, asline yo. Lintang. Injih dalam. Piye kabare no? Alhamdulillah sehat. Suwi ora ketemu karo Pak E. Injih, panjenengan dos pundi, Bapak? Alhamdulillah sehat ya, Nok. Alhamdulillah. Saiki kelas piro, Nok, sekolah, Nok? Sakmenika kula kelas tunggal SMA. Berarti kelas 10 ya, Nok. 10. Loh, berarti yen to ngono garwane Pak Lurah. Ayo, apa? Ora. Kok ngene-ngene tangane arep nyapa? Aku iki mau ngukur Ukur gedemu apa? iki sepiro. Dul, Gandul, Nggih, Romo. ini masih di bawah umur. Heeh. Kowe kok kena kasus lo ya. Kakak maaf ya, Dik ya. Enggak mau. Loh, Kamu tadi gini-giniin aku mau ngapain? aku itu ngukur jadi gegermu iki ombone sepiro ngono. Ngukur apa? Oh geger. Heeh. Wong yo geger padha-padha ae lho. Ora Mas. padha kowe karo kuwi lho. Oh iya. Dobel. Ngawarin jenengan lho nggih. Kecil gini loh, Mas. Lah iya kan yo padha awake dhewe kekurangan gizi. Heeh. Dadi awake dhewe niki bengi iki ning Galeng Dawa. Ayo ning Golek Pak Lurah. gizi. Oh. Golek gizi. Jadi garwane Pak Lurah, Bu Lurah kuwi gurumu ya, Nok? Nggih, Laras. Asmane sapa? Ibu Wiji nggih, Ibu. Sugeng dalu Ibu Lurah, Bapak Lurah. Alhamdulillah matur sembah nuwun sangat. Dadi sing nimbali rene sampean ki Bu Wiji kuwi, Bu Lurah kuwi. Nggih. Heeh. Loh, Ibu sinten? Bu Wiji to sapa asmane Bu Lurah, Mang? Nggih, Ibu Wiji. Bu Wiji. Sing nimbali rene sampean ya Bu Wiji mang ya sing ndawuhi. Mboten. Ya sapa? Tak kira Bu Wiji. Jane Bu Wiji wae sing nimbali. Mboten. Lah sing nimbali sapa? Lah niki ora temu jenengan to, Pak? Loh, ora, aku ora ngerti jawane kok aku. Lah, wis. Wah, jenengan WA lho mau jenengan. Genahno sik. Aku lak mau ngomong. Nduk, Lintang, Nggih. tanggal iki aku mayang ning Galeng Dawa. Ngomongi ngono awakmu. Lah niki jenengan sing WA kula. Lah ya aku mau ngomongi ngono tok ngabari tok. Lah apa kowe teko rene? Ya urusanmu karo Bu Lurah. Bu Lurah kuwi gurumu. Ngugemi niku ngendikane panjenengan to, Bapak. Lah aku lak mau ngomong, Nduk, tanggal 7 aku mayang ning Galeng Dawa le wis to. Lah nggih, lah biasane kula ngoten niku nggih. Derekne lho. Loh, lha sapa sing ngejak awakmu ora genah aku mau ngomongi. Piye iki, Mas? Napa, Kang? Piye iki? Ora genah ta kowe? Kan dhewe ngenane Mak Didik chat aku lho, Mas. Loh. WA. Ayo Dadi- nduk derekne tanggal 7 ning Galeng Dawa. Jadi WA-ne Pak Didik nggih namu. Heeh. Ya ampun, Pak Didik masih di bawah umur loh. Ora. Gak boleh. Ora. Pancen aku WA aku ki tak kirimno nggone WA-ne Loh, Lintang. WA. Lintang. Wah, sakit no. Ini WA. WA apa? Kenapa, Pak? Engko kleru lho ya. Napa, Engko Pak? kleru lho ya, engko viral lho ya engko. Pripun, Pak? Dadi WA ku WA-ne nako jenengan. semono kuwi WA-ne. tak kirimno ning nggone WA-ne Lintang. Lah kuwi. Lah WA ku to mlebu ngene WA-ne Lintang kuwi mang. Niku isuk napa sore napa siang napa Ketoke dalu? iki bar magrib. Waduh, piye iki, Mas? Rodok cilik no. Iya. Nek pada sore Besesek ngono lho, Mas. Kowe iki yo ngono besesek rumah kamu. Iki Iya. niku lho digenahne. Kowe iki genah melok sapa karo aku? Wis iki ora ro jawane lho, aku ora ro jawane lho iki. Wis takono karo panitia lho ya, Tang. Aku ora merlo jawane lho iki. Pak Didik, Piye? bisa Bahari Semampir. Hah? Niki kedahe pripun lho? Loh. Kula pun kadung macak kadung ngeten kalau Lah ya aku ya kadung macak loh, Mas ngene iki. Loh. Ora ya butuh make up, butuh dandan, butuh effort gitu, Mas. Wis iki Piye iki gitu, Pak Mas? Kasiono iki, panitia iki kudu iki tanggung jawab. Loh, Aku ora ngerti jawane awakmu tekan kene. Lah, lah, Cah napa? loro iki tekan kene ora ro jawane aku. Piye iki? Bapak ini pun ndak usah dikasih ono. Dikasih ini aja. Loh, Wong- Pak Kasiono ki asmane ya, Dul. Oh, namanya Pak Kasiono. Nah, ini Pak Kasiono kok dikasih ini piye to, Mas? Wis Pak genahno Kasiono. sik meduna panggung. Pak Kasiono niki Timbane Niki timbangane kula mandor. Pundi Pak Kasiono pundi? timbane kadung lucu gak dibayar lho kowe. Kasus iki, Mas. Piye iki, Niki Mas? ampun kadung kula ndamel wisata Bahari Semampir lho niki. Nggih, Pak Kasiono pripun niki? Pripun niki, Pak? Kula kadung batal nih job lho niki, Pak.
Kasemanggaken Pak Kasyono jenengan jumeneng mriki. Kadung ora sida budal ning Yogya ya, Nduk. Lah nggih to, Pak. Heeh, kowe semayan karo cah Yogya kae. Lah sampun wong. Iya. Pun janjian. Lah iya. Ngapunten nggih Kang Mas, kula niki wau sampun wonten jam kalian Mas Om Didi. Lintang. Jadi seprono seprene kowe tumindak sedeng karo aku. Ya Allah Kang Mas. Aku wis kadung macak bagus kaya ngene iki. Kowe iso-isone tumindak sedeng marang Kula tresna kalian panjenengan Kang Mas. Ora percaya. Ora sida tresna gila aku kalian. Kaya curut. Nek gila kuwi yo marai tresno ngono. Emah lek kaya ngono kuwi. Lintang. Emah. Om Titik tolong anak. Lintang. Om. Sik arep tak golekno. Jenengane madosi napa? Arep tak golekno bature kuwi lho, Ben. Om iki nek gane sepelan mesti koyo ngono kuwi lho. Nggih. Nek, napa niki Mas? Aku sakit tresnaku karo gandul iki tak gekno wayang. Lah kok mirip ngono? Coba raine koyo gandul to. Jan mirip kok Mas. Ya ya lah. Ya ora. Cocok wis. Iki. Ya ngono kuwi. 11 lah iki. Tapi genekane dirogok kok kuwi. Boleh ngene sampean gak to? Ora, dirogok kerih no. Nduk Lintang, iki mung sowan rene matur sembah nuwun marang warga masyarakat kene, ya. Nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Galeng Dawa. Galeng Dawa. Nggih, khususipun kagem Ibu Lurah lan Bapak Lurah, matur sembah nuwun. Ibu Lurah menika nggih guru lho. Ayo. Nggih, guru. Guru bahasa Inggris. Guru bahasa Inggris. Oh, berarti sing mulangi aku dhisik Pak niki, Pak. Bu Wiji nggih. Bu Wiji. Mulangi bahasa Inggris Little Body. Saestu to, Bu? Iya, Little Body kuwi tok. Little Body. Heeh. Sabar, Pak. Nggih, niki mantun iki lucu. Lah iki lho Der. Ora kantena sing duwe terapi lho. Ya wis ngono kuwi santai ning mburi. Nggih, dirasa niku Ibu Wiji nggih saged bernyanyi lho. Oh, ngoten. Nggih. Lah Bu Wiji kersa tindak panggung to, Bu Wiji? Monggo Ibu Wiji. Monggo Bu Wiji, nggih. Katur panjenengan Dede, Mas De, Mas. Monggo Mas, disepoti Mas Ibu Wiji kersane minggah. Ki lucu gak iki? Lucu ya? Rencana lucu Pak disawat Pak. Iya. OTW. Kula ring malah disumeti mercon ya Pak. I don't know. Bu Wiji bahasa Inggris lho. I don't know way. Heeh. Ya. You said goodbye. Pinter nyanyi bahasa Inggris ya nggih, Pak? Harmoniku darimu. Bu, jenengan gendang mriki Bu kelas lawet di Bu. To you baby. Bahasa apa to kuwi Mas jane Mas? Campuran dadi Cina karo iku mangkan asline wong Londo ya to. Tapi karo Cina dadi ning ngono kuwi. Oh, dadi amburadul. Aku mang ning isor takon karo Bu Wiji kan. Kan ngasto bahasa Inggris panjenengane. Aku takon, Bu bahasa Inggrise dasi dan kursi niku napa Bu? Dasi niku Tai. Dan kursi chair. N kuwi. Lah dan N gitu. Nggih. Kursi chair. Nah di bahasa kabeh dasi dan kursi Tai. N. Ayo. Gak pareng. Dasi ki tai. Dan ki N. Nggih. Dan kursi ki chair. Heeh. Cara dibasake jarine Bu Lurah mang tai encer jarine ngono. Wah, iki mulangi rapik lho jane Pak Cici. Monggo Ibu Lurah mike pundi? Lurah kasemanggaken jumeneng. Wah, ra mau sepoti to, Caca. Ora disepoti lho, mau piye to? Sepote Mas, sepote Mas. Monggo Bu Wiji jumeneng. Nggih kenang mangku. Yo. Mas hati-hati loh Mas. Wah, lah mau ngenyak karo Bu Lurah lho, prasamu. Lah gitu, Pak. Piye, Mas? Piye? Anu, terlalu kuat Bu Lurah untuk menghadapi Pak Lurah. Malah nduk aku malah grogi ngene. Mboten napa-napa, Ibu. Good night, Ibu. Aku mbok napa iki? Napa Bu? Nembang-nembang nggih mboten napa-napa. Nembang bahasa Inggris. Bahasa Inggris kali jumbo kali. Happy birthday mawon, Bu. Duh.
Iku mau lho apa? Nggih, little body. Lele tol Si little body. body gatel kena kelebon wedi. Mangga Badhe ngesaken tembang napa, Bu? Oh, bolofat. Wah, niki Bu, nawi bolofat niki kanca-kanca versi Jawa ya, Cah. Tembangnya napa, Bu? Lagunya napa Ibu? I don't know why. Lho. Oh, iki lho Mas sing duwe lagu You said Mas. goodbye. Kayak para isin kan aku mau. Bulurah. Heeh, bulurah. Ampun suaranya bulurah. Suaranya bagus sekali Ibu. Ya ampun bulurah. Good ya Mas. Kati jenengan Perfect sekali. ngapunten sangat bulurah. Nawi napa jenengan nyanyi, tangan yang satunya enggak boleh begini. Nanti itu namanya petinju, Bu. Judulnya apa Ibu? Bolofat. Nggih. Nggih, Bu. Bolofat. Tangannya enggak boleh begini, nanti dikira petinju. Pundi tetepne kula mon. Perasamu. Bulurah, bulurah. Bulurah. Buliji. Ibu? Bu, Bu, niki Bu. niki mangke ngersaken digarap cara napa? Jaranan Digarap cara Jaranan. pop, dangdut, Pop, napa dangdut. jaranan, napa kadroh. Pop. Adra Bu, Pop. apik Bu. Iki jane Mboten koplo, mboten jaranan. Jaranan mawon Ibu. Mengke tok gleng-gleng Bu. Jenengan pisan Pop Bu. mawon. Oh, pop. Ah, Ah, Bu iya. apa Bu? Bu. Mbon pop ya Bu, Bu. Bu, dangdut ngono Bu. Alah Bu, Sampinten Bu, sewantene Bu. I'm so sorry, I don't like that. Piyo. Ini lho, Pak. Eh, Ora pucet Mas sampean. Artinya I ngerti? don't know why. Napa? artinya ngerti? Napa niku, Pak? Apa mau piye, Mang? Pripun, Bu? Bu? Ya. Napa mau Bu? Nggak bisa diulang. I'm so sorry. I'm so sorry, Ah, ah. Mas. Artinya iki sekali merdeka tetap merdeka. Indonesia. Pun aku, nempun aja. Malah jadi lucu-lucuan deh. Loh, rencana jenengan kula lucu-lucone panjenengan. Pak Didi, Pak Didi. Jenengan iku Kula lucu mawon. lho, Ibu. Imut-imut gemes sekali. Nanti. Nadanya Loh, napa tuh Bu? Napa? sampun Ibu. Buatan menyanyi lagi. Yang joget-joget Bu sekarang ganti Bu. Nggih. Biar anaknya saja yang nyanyi. Wah, sinten Bu? Wah, nggih. Nggih, suwun Bu. Wah, nembah nuwun sangat Ibu. Apa tolah. Mboten apa? Napa? Saged Ibu kalau derekne Ibu. Dol, ya gocani dol betul. Dol, gocani Sokor dol. digepok sokor Mas. Hati-hati Bu, hati-hati Bu. Hati-hati Ibu Lurah. Terima kasih banyak Ibu. Bu Wiji kalau menjadi seorang pendidik ya ngono kuwi. Lah nggih Mas. Nah, jadi kepada muridnya iki santun. Santun. Kepada muridnya itu memberikan pendidikan yang terbaik. Ojo kaya dalange. Dalangi. Lapo, aku lapo. Napa, Pak? Lapo aku. Lanjutan marahi sing elek-elek lho, Pak. Sopo sing marahi elek-elek? Lah niku wau jenenge little body napa? Wong jenenge silite gatel klebon wedi jene. Ndak boleh, Pak, ngoten. Ndak boleh ya Mas ya. Iki yang ngono, Pak. Niki Piye? wonten Lintang Kairo. Ah. Ibu Lurah Bu Wiji sampun jumeneng wonten mriki, Pak. Niki kantun Pak Lurah. Kanton garek Pak Lurah ya Lah, Mas ya. Pak Wartomo iki biasane senengane nek kalih kula nggih, kalih kula Apa biasane. Mas? Apa Mas? Cedhek ta? Wah, wis CS ya Mas ya. Iya, karaoke dangdut. Dangdutan ning ndi? Ojo dikenal ning omahe Pak Lurah. Nggih. Kasumanggaken katur panjenenganipun Bapak Wartomo, kasumanggaken jumeneng saking palengganipun tumuju ing sasana. Monggo Bapak Harian. Wartama. Dul. Tak. Oh, Inji apa? Wilujeng dalu Bapak Lurah. Alhamdulillah, Iya, Pak. wilujeng dalu. Inji sugeng dalu Bapak Lurah. Niki Piye aku mang? Pripun Yo manggaken Bapak? lho. Kok grogi panjenengan?
Boten. Grogi tang napa? Dredeg. Oh, ndredeg. Walah Pak wong biasane mboten reduk ngoten. Lah nggih, biasane karaokean kalih Mas Gandul jenengan. Maksudnya ning omah. Oh. Karo lampune klip-klip. Arepe mati. Arepe mati dope. Oh, sing kono ya, Mas. Sing arah nganjuk ke to, Mas. Ngapunten Pak Lurah. Anu ra ngapunten. Alah Pak Lurah mesti kono niku lho. Kok kiye Pak Lurah lah kok melok banyol ngene malah ya. Nggih ngeten iki lho Pak Lurah. Estu lho, jan warga masyarakat Galang Dawa ki jan bersyukur banget kagungan pangarsa pemimpin Pak Lurah kados panjenengan Pak Wartomo luar biasa ngentun Luar rakyat. biasa sekali. Totalitas anggone memimpin warga Galang Dawa luar Jumbo biasa. kalih asmanipun Wartomo. Bapak Apa kuwi, Mas? Wartomo. Wawasan ingkang utama. Kuwi lho. Salah. Napa Pak? Napa? Lah napa, Pak? Wartomo. Nggih, Pak. Wartomo niku saka tembung warta dan utomo. Nah, Warta niku berita, nggih. utomo iku apik. Dadi beritane apik-apik. Nah, inggih, leres. Oh, ngoten nggih. Saya Pak niku, Pak. Amin. Nggih, Der Pak niku, Pak. Iya, Mas Gandul itu apa sih? Nggih. Tapi ngapunten Mas Gandul, Nggih, kula Pak. nggih. Nggih, Pak. Kula niki lak kegiatan terus. Nggih, Pak. Niki sadurunge Salah sampean. alasan suarane entar. Ala Pak Lurah. Kula mboten nyanyi. Lah napa, Pak? Suarane entek. Nah, niki menawi undang-undang di dalam pementasan di dalam panggung itu, kalau tidak bisa menyanyi harus joget. Kalau nggak bisa joget? Mas, biasanya Bisa tuh joget? ada pajaknya juga loh, Loh, Mas. jogetnya gampang, Pak. Masuk dibuka, dijunjung, dibuat tulun dan dantang tutrut. Ngoten, Pak. Pripun, Pak? Saged. PPP. Ora iso. Balenono pisan kas. Pisan kas, Mas. Joget, dados joget beksan. Nggih, pisan kas. Buka. Masuk, dibuka, dijunjung, dibuat tulun dan tak Pak. Pisane. Pak Lurah saged tukluk-tukluk, Pak. Nggih, celute tok mboten napa-napa, Pak. Pun Mas Gandul ngeten mawon. Nggih, Pak. Kula pasrahane panjenengan. Ngaten, Pak, nggih. Niki suarane ya entek terus terang. Nggih, Kak, kula. Nggih, Pak. Dados kula niki teles, Pak. Oh, Mas Gandul itu lah suaranya. Nggih, Dik. Teles. Kula nyuwun panyuwunan mawon. Nggih, Pak. Napa? Panjenengan nggih. Nggih. Kula niku biasa kak dulin-dulin. Nggih. Ah niku mangku purel. Ngapunten. Ngapunten Bu Lurah mboten mboten. Oh, bulurah mboten apa? Pun bebas kula niku. Oh, ngoten nggih, Pak. Mas. Cuma engko koma jadi. Wah, mboten apa mungkin nek diganti Kembangipun menapa? Pak Lurah. napa? Jawa Tengah nih. Jawa Tengah. Oh, Nggih. nggih. Jadi kempot. Mungkin nek kemenengan anu Pak kelelep Pak. Mikir Pak. Nggih napa lagune Bapak? Sewu Kutha. Wah, alah nggih wis. Monggo. Enak. Kula manut mawon. Nggih, Pak. Nggih. Nggih siap. Sembah Bapak nuwun, Lurah nggih. nenggani teng mriki nggih. Nggih, Pak. Sewu Kutha niku Kota. Solo kan niku ya. Berarti Heeh. rono sik Tole piro nang tol 500, Pak. 500 nggih. Nggih, tole, Pak. Nembah nuwun sangat Oh, Bapak. ngoten. Dan iki tole melok sinten, Pak? Tole melo kota amal. Ayo. Ya ampun, Pak Lurah tek koyo ngono lho. Nek ngoten Pak Cari, monggo. Nah ya repot arep tambah iki. Ora kok lumayan. Ya diaturke ya nak. Nggih, nggih. Sewu Kutha. Sampun. Kapinang kanan Mas. Aduh, iki lho. Nek kakean diulang karo Bu Wiji Dipun niki. pinangkani. Lah nggih, niku nek mungugemi dawuhe Bu Wiji nggih ngoten niku cara bahasa Inggris. Lah iki mau belajar bahasa Inggris to Mas. Terus belajar bahasa Jawa Lah jadi iya. lupa. Malih dadi kepinangkanan. Ora apa-apa. Mboten masalah kaya Nuswantara kok iki. Lah ya Heeh. like Nuswantara Mas saiki. Oh iya ya, like ya. Like. Ah, Like. Like Apa dan cahaya? komen dan subscribe ngono iku ta. Kuwi lak nganu to peraturan ning YouTube. Oh ngono, jadi like itu cahaya. Cahaya. Oh, yang menerangi hatimu. Hatiku Ya sama Allah. hatinya orang sana. Siapa kuwi? Sapa Den? Ngaku kowe. Kandhan iki mau ki
sama-sama pentas ngono lho Mas. Oh iya. Luar biasa. Wong yo kancaku ning Yogya ki akeh. Nggih, Pak. Nggih, wis luar biasa, Pak niki. Saiki koyo Mas Mantri pengendange Kiseno Nugroho mbiyen yo kancaku, Mas Keswan, Mas Geter yo amor aku. Rencane panjenengan santai. Wis tok tenang wae. Ala wis bala ngopi iki kene Mas ya. Omong-omong kok kongon Pak Didi ngono. Pripun? Kongon Pak Didi. Aku mau wis bel-belan kok Mas. Oh iya. Mantap. Ning sekolahe tetep diopeni lho Nduk ya. Jelas. Aja nganti ninggal sekolahe. Siap. Wong Ibu Wiji menika nggih baik kok kalian Ayo kula. berprestasi kena ya toh. Nggih. Ning sekolahe kudu tetep digatekke aja nganti ninggal sekolahe pendidikane penting. Nggih, Lah siap. napa, Pak? Sekolah diopeni, Pak. Lah niki Lintang nggih ngopeni keluargane no, Pak. Lah iya kudu ngono no. Sekolah kok diopeni? Ya ora to, Mas. Iya. Sekolah maksudnya itu jangan lupa sama sekolahnya ngoten lho, Mas. Nek lali sekolahnya berarti kalau dalane. Awakmu kan ngopeni sekolah pancen bener wong awakmu kebone sekolah. Kula SLB, Pak. SLB ya. Oh, SLB kono, Mas. Ngajari wong SLB kono. Sekolah libur bersama. Oh. Mula wajahe ya kaya wayangku kuwi mang dadine. Jan persis lho, Pak. Nggih. Coba no siji ngkas ya no. Nggih. Nggih. Coba sing lagi viral saiki lagune ayang-ayang no. Wah, siap. Spesial kanggo kae sing inisiale G, gurine G. Ha iya. G. Iya. Jani Damara. Gedi, Mas. Ya gede ya. Kaya tau roh pisan. Masa semono. Apa, Mas? Bocah lancang. Yo, ayang-ayang. Apa lagune? Anyang-anyang. Ndane mak cerat-cerit. Anu, Pak, carane ditaleni jempole kali karet. Iki mang katuran dateng bos muda Udin Saputra Jaya Abah Ainul Yakin. Oh, Abah Ainul sangat yakin, Mas. Ada Abah Ainul Yakin. Coba. Pinara nek kersa tindak panggung. Loh, Wah, nggih. Katur panjenenganipun Bapak Bapak Ainul Yakin. Ngaji pisan, Mas. Nggih, Bapak Ainul Yakin. Kasih manggaken, Pak. Pun, mboten sah. Wis kadung tekan kono lho, Mas. Nggih, Pak, monggo, Pak. Nggih. Lho. Sugeng dalu, Bapak. Aku mak dek ae nek gak adik. Tak pe mik. Pun mboten. Lho. Ngeten man, Pak. Oh, Bapak Ainul sampun gadah mik nyambah. Niki ngono wireless entek batune. Wontek. Nggih, Pak. Niki badhe nyuwun tembang napa, Pak? Dinding kaca. Lho, niki wartel no, akuarium. Dinding kaca. Wah iya. Lah nggih, akuarium to. Kenapa? Mereka ingkang Anjir. Wah, ngono apa to, Pak? Repot-repot lho Pak panjenengan mriku, Pak. Panjenengan iki repot-repot ngono apa to, Pak? sapa ki sing minangkani? Ame Sinten? Dul. Napa, Pak? Dinding kaca. Oh, dinding kaca. Nggih, anu to. Sinten? Ayo Mas, sapa? Aku. Milih sinten kudu sing bener lho, Mas. Iya. Duet. Lho, lah duet. iya. Iki Duet. lagu duet. Kudune cewek karo cewek. Cowok. Cewek, iya. Iya. Waduh. Wah, sama Tanton Luli Nggih. yang hal itu. Nyuwun Mas. pangapunten Bapak Yakin, mangke menawi batal wudu malih nggih. Niki kula padosaken sing rada kimplah kaya duduh gule. Ayo kene nok. Encang to. Jenengan ki aja sia-sia lho, Mas. Wah, ancene sinden wis rada tuwek ngene iki asam urate kumat. Ngadeg Ayo Tante. Tante. Miknya. Tante Girang. Tante, ayo Tante. Oh, sampun. Kok girang-girang kowe ora masam. Lah Aku gak padane karo ngono ora. Kuwi ngono girang lak seneng sih. Seneng bahagia karena ning kene galeng dawa. Kuwi gak kirap-kirap to, Mas. Lagunya Dinding Dinding Kaca. Kaca. Kuwi Dinding umpamane Kaca. percintaan antarane istri orang dan suami orang. Ya kok padha lakone. Ya aku nulis to koyo Kok pas aku sing kon nyanyi lho piye to aku yo sungkan ngene iki. Lah nyapa suka Kok nyapa. pas aku yo ngono Kok mana sesuai dengan penghayatamu ki men pas. Penghayatamu. Ayo, Alah pemberitaan kaya yang awakmu pas. biyen ya lho Dul. Gayamu ora roh. Ora, sapa Mencintai istri orang dan suami orang
terbatas dinding Alah kaca. mosok kuwi to, Li. Ku hanya sebatas gitu memandang wajahmu kasih. Kayak kae lo kalau rowero ta tomong yo. Terus prahara kae to. Terus konangan. Konangan kowe saiki konangan kowe. Ayo bareng kanca-kanca Cahyo Nuswantara. Oke, yuk. Light Nuswantara. Ada Brono. Cah. Ngopo sama? Jumbuh karo lagune kan Bali. Iya. Dadi aku yang nari Bali. Tari Bali ki tarine Bali. model piye? Lho ngeten iki to, Pak. Tangane nyekeker ngeten to. Heeh, terus gerakane piye? Mripate. Heeh. Mripate lagi ngeten. Matane. Matane piye, Mas? Ngeten. Ilate piye? Ilate. Lah. Ngeten iki, Pak. Bapak Ibu, sinten ingkang ngersakaken munyo anyang-anyangan lah menika tiyangipun. Iya, dinane niku kok. No, Cahyo. Wilujeng dalu. Nggih, Mas Farida. Gandul. Ya ampun. Yo ya Allah. Suwe ra cedhok amat. Mas. Ya, pun nyawang, Pak, pun Kosek nyawang. to. Sing bayar iki aku. Tapi niki di atas panggung wayah ngeten iki urusane. Dagelan. Piye? Ojo dagelan. Lho apa, Mas? Aku iki pengisi acara. Wong ngono. Dadi Sing bayar aku demek euro malah kono mak. Dah, sapa jenenge? Farida. Farida Mutmainah. Senengane ngemut barang sing ra genah. Lho, piye? Eng bojoku tangi wing kok. Susi. Ojo kaya Iya, ngono. Mas. Dah, Farida. Ngene Nggih. iki tangleti karo. Pun. Rene lho, nok rada rene lho, nok. Bencet tok lah. Bencet. Sampeyan daleme ndi nok Cahyu? Kula Blitar, Pak Blitar. Nggih. Sampeyan yo cek rondo. Lho mboten lho kula. Kula malah tasik perawan. Wah, mbok bojomu patenono. Sik perawan ki. Kris milih sing ndi, Kris? Iki apa Mega, Kris? Ayo. Ojo Nok. mega lho, Kris. Jan prasaku. Ki jane sing golek ngene iki sapa to yo? Lah nggih, makelare nyeten iki sinten to, Pak? Niki pintenan to, Pak? Pintenan. Eman-eman lho ngene iki. Lho. Adem lho. Adem kan no? Adem. Kula adem. Nek pengen anget rene ono. Lho kene iki anget. Anu lho. Kok teng mriku? Mergo kan ana bencong iki anget panas. Ayo. Enak sing luwih penak mlebu Piye, Mas? kotak. Lah nyapa kok ning kotak? Oh, kene awor wong wakeh ning kene. Enak malah. Lumayan aku. Coba nok ngatur kita tembangan ya nok Farida. Nggih, napa niki? Coba wis iki pamundutan iki spesial. Coba iki ana pamundutan gubuk Nah, asmara. Nggih. Ya, coba nok iki. Coba iki wacan iki. Kamu siji. Kula macane. Ya. Macanan. Kula macane. Ayo. Macanan. Wacanen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah. Waalaikumsalam warahmatullahi Sumpah wabarakatuh. enek tulisane Arab. Wong kene iki yo ngene iki lho. Salam kagem Pak Didi WBS. Wisata Bahari Selo Mangleng. Kok iso lho? WBS Wibisana. Sumpah WBS Pak Nyo. Tapi kepanjangannya ya ora kuwi to. Wisata Bahari Semampir ya, Cok. Oh iya. Tak genahno pisan. Lan sedaya Treu. Sumpah tulisannya koyo ngene iki. ya ora ngono tapi lek maca, Mas. Piye? Kru. Oh, kru. Piye? Kru. Wow, bibirmu Dek, menggoda Dek. Ih, gimana sih lu? Pengen. Ijol piye? Gah, Cahyo Nuswantara kula Pak Asmo John. Pak Asmojon. Saking Matur sembah nuwun Kampung saka Inggris. Kampung Inggris singgahan Pelem Pare. Wah, niki nyuwun Hotel Asmara. Lah piye? Gubuk asmara, Mas. Gubuk ki ning kene wis ra enek tak omong. Ning kene apa meneh? Hotel Lah villa. nek ning Blitar gak lho. Piye? Losmen malah no. Oh, murah kuwi. Lah iya. 150 mangkat. Masa? Ayo. Oke, gubuk asmara Iki ya. Nok. diatur nih. Diaturke digarap cara tayub. Wow, versine tayub. Wis. Tayub cara Jombangan apa Malangan kuwi. Ya aku kok manut sampean ya. Lah, Ayo Kris, Malang apa? siapno Kris. Aku Blitar. Ayo digarap ya ta. Nggih, niki pamundutan saking Bapak John. Heeh. Bapak John. Bapak Asmojon iki pas Asmojon. bar nimbali aku sak kanca rombongan iki. Bapak sesek John. Ayo, gubuk asmara dadekno, Cok. Yuk. Yuk.
Terima kasih. Heeh. Farida pancen nek barang anyar niku kowe enak Pak. Penuak. Jadi sak solah bawane niku kojan luar biasa. Wah, pokoke. Wong pancen ngene kita sik plastikan ning segele rada rusak. Iya. Farida saka Tlatah Blitar ya. Oh, nggih. Iki mang pamundutan saka panjenengane Kang Mas Asmojon saka Kampung Inggris Pare. Matur sembah nuwun. Wis ado-ado tindak rene, matur sembah nuwun. Anggone nyambung talining kekadanganan paseduluran. Aku nek bibat ditanggap ana kono. Oh, ngaten nggih. Iya. Oh, ya ampun luar biasa. Uga iki mang uga pamundutan saka saking Bapak Sunari. Sunari. Heeh, Pak Wijono Jarak. Iya. Iki Pak Sunari kang wenane juga parang nimbali awake dhewe sak kanca karombongan kae. Oh, kula nika ta? Iya, Pak Sunari kae lho. Nggih, kula emut nek kali kula. Heeh. Matur sembah nuwun. Wah, jan Mas Ainul yakin bahwa mencintai sesama yang memiliki suami dan istri yakin tidak akan bisa bersatu. Seperti halang dinding kaca. Dinding kaca. Yo, kanggo panutup lembuan. Yo, trio. Heeh. Wiwin, Susi karo Rere. Heeh. Yo digarap versi jaranan Lewong yo, Cok. Yo. Yo, Nuswantoro. Ya, ditata ya cah telu. Jaran bareng yo kaya ngopo? Sejaran ora? Yo, sampun nang jaran. Ngene wong nembang penak-penak bocah ki latah wong kageti ngono. Anu, dicuwewel ngeten lho tak kira dicuwakok pentolku. Tak jen kurang ajar. Aduh. Wah, kowe kok bareng ngono Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi. Assalamualaikum warahmatullahi Weng ora bar-bar ndul. Sabda ditentara. Lah yo. Ya. Sabda ditentara. Pendeta ratu ra mau tabui to. Iki nesu. Jongkone aku antek gulung kuping lho. Sik, atuh sik. Lembok. Masterno pipis. Ana dawuhmu opo, Mak? Suka pari suka kena ya nok nanging kabeh kudu winates ing wanci. Ngono. Mengko anggone ngaturke tetembangan anggone gegojekan dibajutke wancining gara-gara. Ya. Ayo nutukke pakaryan no. Heeh. Nonton kaya ngapa bajuting crita wengi iki? Ya. Sari
Sandyabala Pandhawa Byaga mulung mangung sering sata Kurawa kambah kongke srokadete merut larut ketut para ratu wis anggeni piye Yai paran pawartane anggoning Siadi ngabyantara ana ngarsaning Pa Prabu Duryudana wis antuk gawe apa ora para gage kandha iya Dimas wis anggeni kepiye mungguh paran pawartane anggoning Siadi ngabyantara ana ngarsaning Pa Prabu Duryudana iya Dimas wis anggeni kepiye mungguh paran pawartane anggoning Siadi ngabyantara ngarsaning Pa Prabu Duryudana Kakang Antasena Kakang Antarja Kakang Gatutkaca tak jarwani ya Kakang yektine sadurunge mangkat ngabyantara nang ngarsaning Pa Prabu Duryudana aku kuwi wis ngira nyamunta Pa Prabu Duryudana pagal paring dawuh sing kaya mangkono kepiye mungguh dawuhe Pa Prabu Duryudana bisa ngendi cetane dina samangka Pa Prabu Duryudana kuwi ngukuhi Praja Ngamarta ngregem negara Ngastina ora bakal ngulungke marang para pepundhen Pandhawa ora kena disabari ento kaya mangkono lan dina samangka Kakang Sumurupa jebule Pa Prabu Duryudana kuwi wis ngingu jago kurungan kuwi lire kepiye wis anggeni ana Narendra saka negara Parang Rukmi kang jejuluk Prabu Manik Maninten kang dina samangka nyengkuyung lakuning Pa Prabu Duryudana malah dina iki Prabu Manik Maninten sawadya balane kawimbuhan para Kurawa bakal ngebak perang nundung awake dhewe sakanca iki mula tak jaluk sing prena sing ati-ati ya Kakang ya aja wasumelang sepira banggane nadyanto awake dhewe mung kari wong papat ibarate aku ora bakal wedi wis sumingkira wis anggene papakne wong Ngastina kae prayitna sing ati-ati ya Kakang ya ayo sewang-sewangan Kakang Antarja Kakang Gatut yo tumandang nom-noman putra Pandhawa tumandang
Cemangka anggro susah sumbar Lindo katar bumi konjing Kumaludo guntur kato Ong lumembak penyuku membeng Tuhu sang Wisnu Bathara Harso ang lebur bumi Wadah ditah Lagi wae sikilku kuwi ngambah ana ing Tegal Kuru Kasetra Laku kuwi kepapak karo bocah utak-utu ning ngarepku. Peteta. Soy. Takon marwaku jenengku Antasena. Antasena? Iya. Kowe ya klebu putra Pandhawa. Putra Rama Werkudara. Premane pasar Gringging yo iki. Antasena jenengku Antasena. Dadi kowe klebu anak Pandhawa kowe. Yen to ngono kowe sing tak goleki. Banjur kowe kuwi sapa? Ana barisan dampyak ngambah ana ing Tegal Kuru Kasetra. Ana menungsa rupane rambet jaji. Ngaku jenengmu sapa? Wadyabala saka negara Parangrukmi. Kakesete ingkang sinuwun Prabu manik maninten tumenggung pangkatku Soma Marsana jenengku. Soma Marsana. Antasena. Antasena. Aku isih sabar karo kowe. Aku isih sabar dina iki. Yen tena ndak eman dina iki kowe sumingkira saka kene. Kowe ndang minggato saka Tegal Kuru Kasetra. Sadurunge kowe ngatang-ngatang dadi batang, dadi pangane gagak. Ana Tegal Kuru Kasetra kene. No Marsana. Ucapmu koyo lanang-lanang dhewe. Kowe rong tau roh kondange Antasena.